Diam apa? Eh, diam, diam, diam. Mesti dianu sikile kok utane lara. Ya pasti ra bisa kali. Dan sapa, Pak? Ngapa? Gak senang sikile kayak pas ya. Ya meneng ngomong. Sikile cek rumah ambu kan kayak pas kok. Mau kena apa lu? Lagi kau keringin kok. Eh, diam oleh, diam oleh, diam oleh. Aja kau tahan banget. Piye to, Li? Nek kemana to, Li? Apa ada to? Kaya wis duwe untu ya. Iki untu. Iwak gak ada untu ya. Ah, tapi kaya. Tahu kalau iwak gak duwe untu. Terus? Atau? Wis to, jodi opo, nah, kake nah wis, nah wis diam diam. Diam. Diam tak undane engko kene tak kepas. Iya, iya, iya. Iwak. Iwak, iya, iwak.